Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare bocah-bocah? Dino iki awak dhewe bakal nyinau ulangan 6 yaiku babagan basa rinengga. Apa sing diarani basa rinengga? Basa rinengga yaiku basa endah utawa basa sastra kang endahe karena dipaesi utawa direngga-rengga utawa dirumpaka. Mula basa rinengga uga diarani rumpakan. Nah, bocah-bocah, saiki jenisé basa rinengga iku ana pira? Ana 4. 1 panyandra, 2 panyendu, 3 pepindhan lan keri dhewe parikan. Ayo, sapa sing wis roh panyandra iku apa? Panyandra yaiku tetembungan utawa ukara kang digunakake kanggo ngalembana utawa memuji. Tuladhane alise nanggal sepisan. Bocah-bocah kelas 5, sapa sing wis ngerti apa iku panyendu? Panyendu yaiku tetembungan utawa ukara kang digunakake kanggo nyemoni utawa ngacat utawa yen basa Indonesia mencibir. Tuladhane gentong umos. Banjur pepindhan yaiku ukara kang digunakake kanggo madhakake samubarang kang tegese kaya utawa pindho. Tuladhane polahe kaya gabah den interi. Tegese yaiku polahe pecicilan. Sing terakhir yaiku parikan. Parikan yaiku ukara kang kedadean saka sampiran lan isi. Yen basa Indonesia diarani pantun. Tuladhane abang-abang ora legi, klambi abang meraati. Nah, larek utawa baris kapisan abang-abang ora legi iku diarani sampiran. Dene larek keloro klambi abang meraati iku diarani isi. Bocah-bocah, pasinaunan dina iki kita pungkasi nganti iki dhisik ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.